Monggo Dik Lintang kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Ya, yuk sepotona cok Mardika. Yo. Dik Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Waduh, sing di-fans Asta Bratane. Ya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu Iming-iming Loro Ati. Dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Waleh. Aliran bedo. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dik Lintang. Selamat malam Wilujeng Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi. Alhamdulillah. Di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka? Suka banget. Celorot? Celorot. Iya. Ya salam-salam dulu warga masyarakat lho Omber to. Oh, warga masyarakat ada sampai duduk. sedeng lho Mas. Ono sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Nggih, sampai ra ketok lho Mas. Saking banyaknya. Ki lapangan voli ya yae ya ki. Nggih, iki. Lapangan voli ya luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi sugeng dalu Bapak Ibu. Ngantuk Mas. Tuh, sing rada semangat. Semangat. Selamat malam sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nggih Bapak Ibu. Adi komando. Merdeka. Merdeka. Wih, ben semangat. Semangat Mas, pokoknya hari ini harus semangat. Ini sowan di Desa Bareng, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu lewat. Anu nih sopo? Lewat. Apa? Lewat jalur pintas. Oh gitu. Iya. Datang di Desa Bareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis Jenengan. maghrib. Aku barisa mau jam 8 lagi tekan. Luar Ya, biasa. Ayo mendoakan Mas. mendoakan apa? Desa Bareng Ya, Pak Lurah. semoga, oh, nggih. Juga karawahan Bapak Lurah juga Ya, sugeng no. dalu Bapak Lurah. Ada Bapak Camat, Pak Camat ya Bapak Rapo. Camat. Pak Ketua Panitia pun Sumerep, Derek. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Ingkang pundi sugeng dalu Bapak. Kok melipir ning kene ngopo jane ya. Kok dijaluki saweran ngono piye. Lah nggih, Raden Nengah to, Pak. Iya. Wonten Bapak Kapolres, Kapolsek. Kapolsek, sugeng dalu Bapak. Bapak dan Ramelogi sugeng dalu. Masya Allah lengkap nih Mas. Komplit no. Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Bareng Kecamatan Sekar Kadipaten Bojonegoro. Monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Bareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgor Waduh, tuku ning fisik. pasar legi. Apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kok ora gathuk lho. Nasi goreng lho. Mas. Nasi goreng lho mbok singkat nasgor. Lah aku ya bingung ya Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya Mas. Loro koreng.
Lara koreng dikukuri. Iya. Gila. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh, Mas. Lara koreng. Kok koreng nih toh? Rene lara liyane ya, Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, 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 amin. Lara koreng. Koreng nih. Lara koreng dititili. Terus Warga masyarakat Bareng semuanya ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma Dititili. Allahumma amin. kok dititili? Yo, antu, Dik, ngaturi tetembangan. Inggih, Mas. Lorati 2? Napa? Lorati 2 bisa to? Lintune das pundi? Lho apa wis arep mardika wae apa? Kinggo mengko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandana ya. Jan. Nadyan wujudmu peksi Na. Ya. Tembang podang kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Media. Yang nonton banyak ya, Mas, yang di live streaming. Ya, salam-salam sapa-sapa, baik yang di Indonesia, baik yang di luar negeri. Di luar negeri, Pak. Ya. Lengkap. Ya, terus Alus manis teremra ati pripun Mas, ya Allah disawar aku. Matur suwun nggih, Pak. matur nuwun Pak Suyata. Matur suwun Pak Suyata. Lah kula pundi? Ya. Ora, Pak. Wis jataku wis akeh kok matur nuwun ya. Derek-derek tembang nggih, Pak. Teng mriki mawon. Dilanjut karo menghibur Pak Suyata lho. Karo digandrung Pak Suyata. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak wong Jawa kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sanget. Ya di Wah, iya. podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Pripun, Pak? Wah, dalu niki remen sanget Detang. Alhamdulillah, nggih. Karmane niki iktosipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh. Ageng nggih, Pak. Alit. Oh, alit. Alit ya Pak Camat to, asmane Pak. Oke. Camat Pak Alit to. Heeh. Asmane Pak Camat iku Pak Alit, Alit. Dik. Iya. Pak Alit. Alit. Moga pun lajengaken. Yes. Golek isi podang
nyanding bisa. Nyanding bisa dadi tombo. Ya, sip. Yuk podang kuning karemenane Pak Lurah. Mangga Pak Lurah. Ya, engko bar ki Mas Indro kek juga nih. Ya. Mangga. Dek Lintang. Lah iki lho. Dalam. Dalu niki Dek. yektosipun boten namung Pak Lurah Bareng tok. Tok. Mboten Menika tok, nggih. wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Miyono. Niku Pak Kades doyo. Ingkang pundi sedanten nggih. Wah niku ngajeng niku pangarsa tok niku. Oh, Pak Kades sedaya. Pak Kades doyo. Lah kok sing nanggap gur kepala desa Bareng to. Dalah. Berarti tahun ngarep. Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Rugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Ya, mangga buka celuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasa. Oke, Pak siap, Pak. Uyuran aku goleki sing tak sayang. Ngobeng miteran konoku ngoli ora kerasa iso awan nganti bengi.
Terima kasih, Dik Lintang duduk dulu. Siap. Dorok. Wah, selera betul Mbak Mary iki. Das. Niki mau jane nggih badhe dirawuhi Bapak calon Bupati Pak Setyo Wahono tapi ada kendala. Leres. Nggih, Pak Setyo Wahono niku pun kendel kalian Pak Lurah, betul. Pak Kepala Desa. Tapi kula nggih saged rawuh mriki. Kula nggih calon bupati kok. Oh, sampean rawuh rene ya, Mas. Bupati Belambangan. Toprak. Disapa. Sugeng dalu Sugeng Biong dalu, Cange, Mbak Mbak Mary. Limbo, salaman dulu. Oke, siap dong. Salam sehat selalu. Lama tidak jumpa dengan kamu. Iya. Ya. Pripun kabare? Sehat walafiat. Mbak Mary gimana? Alhamdulillah rodok watuk guru-guru Arya lho nukokno es meng. Lah kowe ra ndang ngombe obat. Gratis pisan. Ngombe obat no Dramason. Apa wi? Obat apa kuwi? Obat batuk. Oh, mandi Mas. Mandi. Selama ini aku yang cair itu Mas. Iya cair kok. Enekne sing luwih mandi jane. Apa? Super Tetra. Lho kuwi ya mandi. Mandi. Oh, ya sesuk tak jajale. Lah ya kuwi campuran rondap, ora insyaallah langsung Kuwi mati kowe. sama nih. Biong Cange Mbak Limbo. Nggih, Mbak Mary. Sajaken jenengan pinten-pinten tanggapan masih semangat. Semangat. Masih piye ya? Cara nune iki masih diberi kesehatan ngono lho Mas. Alhamdulillah. Pokoknya angger bar kerja niki sesuk ya langsung istirahat. Istirahat. Iya. Aku selalu begitu kok, Mbak. Oh iya, alhamdulillah. Tidak melakukan tindakan-tindakan yang kurang bermanfaat. Oh Yang gitu. anarkis lah. Iya. Tapi saya percaya. Apa, Mbak? Dilihat dari sorot matanya ngono lho. Matamu kuwi lho Mas. Maksud sorot matamu. Iya, sorot mata. Nek wong capek ki kenene ki hitam, tapi Oh, sampean enggak. enggak. Ngono berarti istirahatnya Nah, cukup. piye menurutmu piye? Sendrok matamu madhep rene Mas. Mas Lendro. Iya. Mas. Piye? Yang Pak Biso iki. Kok iso kabeh ki yang. Sayangnya Pak Biso. Sugeng dalu sedaya kemawon bapak-bapak, tamu undangan ibu-ibu sedaya. Jenengan datang mriki pun ping pinten? 4 kali Mbak Mary. Alhamdulillah matur sembah nuwun masih dipercaya. Alhamdulillah. Sampean ping pinten sampean? Jenengan ping pinten? Yo sepuran mosok ngenyek, wi ngenyek apa ngentai? Apa ngetes? Teko. Mosok gak apal. Jenenge Mary Nganjuk ning Sekar Bojonegoro teko ana jajal. Ping 10, Pak. Sapa sing kenal jajal? Wah, kocok ora kenal. Aku lagi pisan iki, Mas. Jenengan mau lewat pundi jenengan? Hah? Lewat mriko mboten? Kula lewat Turi lho dalane Mas kula. Lewat di Turi di. Wah, Turi kono mlebu alas kula. Heeh. Lho marahe ora lewat dalanku. Moh dalan jebak kok. Lho dalanku cor-coran ngenyek lho. Wis ketemu Anoman, Cakil, menggo peran ning kono. Saking alase ora apa-apa. Mbak Mary memberi doa apa terbaik buat warga Bareng, Wabil Kuson panjenenganipun Pak Lurah sedaya perangkat ingkang ngawontenaken pengetan PHBN. Dari tadi sudah ada yang berdoa Mas. Wakeh wis sandungan. Oke. Rene. Mah Nyapa ta? mbok nodahi aku. Iya. Ireng kok. Aku lo belum cukup umur. Niki piye Mas? Piye? Ya atur panglipur no. Atur panglipur no berdua. Ngaturke pamundhut. Apa ngaturi apa Cahayu? Saman bajuke kok bagus to Mas? Lek ku nyilah iki mau. Biasanya pelawak ki ada seni batiknya, ada seninya kok saman kok blunus. Iki kayak Karang Taruna ta. Kaki karang menjangan iki. Iki ana Mas Akbar. Pripun? Wah wonten pamundutan saking Pak Panitia. Ya. Saking Pramen Toprak anak Oke. ketang sithik diaturi ya. Oh nggih no. Apa ki? Lakone Sapa sing dilakeni? Dilakokne. lakone. Basa kok. Perane. Oh ya, apa Mas? Perane iki apa iki Roro Jumbrang. Oh, Roro Jonggrang. Oke, Wi ceritane garis besar iki aku emoh karo sampean ngono ya ceritane. Kono Bandung aku kok bagian dadi Jim. Weh, penak men weh Jim. Kok penak Jim ya? Sampeyan pengen dadi apa? Lakone milih lho sampean lho. Ya Roro Jonggrang no. Apa nganu lakon apa iki Aku lo skenarione lo ora tau maca. Lah ki macane buku
Roro Jonggrang karo Bandung. Bandunge sapa? Sampeyan no. Aku iki. Nyapa to? Ya Bagi- maneman lho iki nek ditolak kok so sampeyane lho. Lah, Jadi aku lebih menghayati nolak sampeyan ngono lho. Lah nek nolak iki lho ngimasi wajahe lho ora kuasa aku. betul wi, betul Ngono. Bandunge Dadi, kowe. berperan nih karo musuhe iki ben iso saling Imbang. chemistry-ne iki. Chemistry-nya. Anu ki ngono kuwi. Dadi sampean pantes. Gelem ora dadi buta. Weh dadi Bandung mercuet weh. Heeh. Kebo marcuet. Ayo, aku sutradarane. Ya ngono lho. Oke, heeh. Ketoprak bersama pimpinan Bapak Suprapto. Siksa budaya. Elek men jenenge. Lah ketoprak sungi gak dikei mangan nek gak siksa budaya. Nek urung berperang. Rokoke ya Pak ya. Bapak Suprapto ini kowe ngapundi to Mas? Lho niku lho. Sing Nek pate kan siswa budaya kok iki. Cara ketoprak tanggapan ora entuk mangan. Pak, Abi yo. Pak Suprapto ini dijajal. Mosok Pak Prapto ya ora pirsa to ya. Kacau mau sama ngene terus. Ngene terus tanganmu. Jajal sing. Kon saya Pak Prapto. Laren mantuk sih. Ayo duduk, duduk. Siane lah. Para sugeng rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu. Manunggalan tetunggalan malih kalian ketoprak siksa budaya. Prapto budaya wonten. Oh, Prapto budaya ingkang kapandikan dening Bapak Suprapto selaku dados kepala desa wonten ing Desa Mbareng. Ketoprak ing ripalenggan sapangke badhe hambabar lakon. Lakon apa, Ndro? Alah yo yo. Roro ireng. Bondowoso. Bandung Bondowoso badhe dipun sarirani dening Mas Slindro. Seniman kondi lho Mas. Seniman saking Amerika Serikat. Ben gaya lho, ben gaya. Balane Donald Trump lah. Cuwilik. Roro Jonggrang kabandhingan dening Mbak Mary. Kados pundi gebyaring ketoprak Prapto budaya gebyar gebyar gebyar. Jadi Bandung kok cangkel. Wah, Sik to. Bandung kok polahane yak-yakan. uang nek kakean aksi yo ngono kuwi. Saking senenge. Oh, saking seneng. Suwuk, suwuk. Sip. Jonggreng. Jonggrang. Jonggrang kok jonggreng. Kowe lagi pisanane wis kleru ngono kok arep melu ketoprak. Kleru sitok ndai jentuk songo. Ki Pak ki ketoprak Prapto budaya aja ki sini-sini. Jonggrang. Ana apa Bandung? Iki Piye? jonggrangnya gremo gitu. Kok grema to? Suaramu yo aja ngono to. Lah piye? Wonten dawuh Kang Mas. Iya. Oh, wong ngono. Rada kemenyek. Wong ngono, wong ngono. Wong ngono. Ya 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 ya. Yo ngomong to. Lho. Jonggrang. Wonten dawuh Kang Mas. Wonten menapa Kang Mas jenengan rawuh dhateng mriki Kang Mas? Saya. Kang Mas Bandung. Pak Prapto gak ana kamar kosong, Pak. Nyapa to ning kamare tebonan Lek. kono. Aku ndak tahan ngono kuwi kucuk. Piye to kok repot nentong ngadeni sampean ki? Ngono kuwi, Mas. Lah piye jajali? Wonten dawuh Kang Mas. Kula mboten tresna kalih panjenengan, mboten enten batin kula pun mboten tresna panjenengan sampun mijaya petepati. Kowe apa piye sing anu kok? Cangkemmu iki muni ngono. Wong kok rewel, wis ora bayaran. Ciklik rewel. Rewel ora gatel ning ati. Wah, ayo. Rasane kudu tak tekek. Lho. Urung tukaran Aku wis lara ati ngene iki karo wong lanang. Ora apa-apa, Nduk. Ngerti ngono tak olehno nggone mbokku kowe. Ora apa-apa lho timbang sampean ora tanggung jawab belas wong wedok kok nyambut gawe ngene iki isuk awan sore sing diperatokan koyo Hei. Iki ketoprakane sida ora? Kok malah geger dhewe lho. Lah kono udah mono karo aku e. Oh, wegel senep aku ngrasakne. Jonggrang. Lah ngono lho. wonten dawuh Kang Mas Bandung.
ning papan kene wis ora ana salah sawijining pawongan sing arep tetulung karo kowe Jonggrang. Ayo ladenono aku. Ayo Jonggrang ladenono aku. Aku ora sudi ngladeni sampeyan Bandung. Aku luweh ngladeni Pak Suprapto ae. Iya. Sing enek duwite. Kowe arep ngladeni sapa? Pak Suprapto. Wani kowe karo Bu Winarti. Acting Mas, acting. Yo ora iso to prae acting iki kok. Ngrasah glendeng carang saka pucuk kowe. Ya tok maneh to Mas. Jonggrang. Ana apa? Kowe njaluk apa bakal tak pinangkani lampun ranjal udune lintak lawan rembulan. Lah wong kowe mangan bendina cik serakatan kok iso nawani sembarang-barang ngono mbok yo sumbutno dadi wong lanang Ya nek wong lanang gagah prakosa ngono kuwi dudu piye lho? Aku ki ratu clongko-clong kok. Mumet aku ratu ora kajen mangan kok serakatan iki lho. Lah piye to? Yo njaluk apa ngono kok malah wong lanang ki perwira melarat urusan kene sombong dhisikne. Lah piye sing penting masih aku mbok wehi bondo donya nang aku ora seneng karo awakmu lho Bandung. Ati ki ora iso dipeksa Bandung. Masih kowe bagus rupamu, sugih bandamu, ning aku ora tresno. Ya pon, kowe kok ngono omong. Ya omong. 750 ra omong. Kowe ndang ngomong, aku tak meneng. Jonggrang. Ladenono aku wong ayu. Kowe njaluk apa bakal tak pinangkani lamun ora njaluk kudune lintang kelawan rembulan wong ayu. Ayo, So sweet. kowe njaluk apa Jonggrang? Jonggrang. Jograngnya meneng ya to? Jonggrang. Piye? Wes, piye? Setu omong kowe iki. Wah, aku mbok sikepna. Kowe njaluk apa ayu? Aku ora njaluk apa-apa, tapi aku yo moh karo awakmu. Kowe kon gaene candi lho, Celuk. Walah, yo munia to. Umumnya yang ngono itu. Nyapa to? Lah tak dikongkon. Iso ngandani anakmu ora, Mbah? Akhir mbok wani dhuwit aku ya gelem ta. Wila, Kowe mbokku. dhuwit tok iki. Aku gelem dadi bojomu Bandung. Ana apa? Nanging ana syarat siji Bandung. STNK BPKB sertifikat Ora kuwi. fotokopi KTP Kuwi wis renek kabeh ning omahmu ngono kok. foto Wong anggere wayahe kumpulan kowe ora tau teko ngono kok. foto buku nikah aja nek iki. Emak, Jaluk apa? aku gelem karo awakmu nanging aku njaluk siji Bandung. Jaluk apa? Aku njaluk kawino bayi Bandung. Bayi Bandung. Ketoprak ikut, celuk kowe lek. Lek, Sing kaya ning film-film. ketoprak telek kowe iki. Candi. Candi kok bang. Oh alah, Candi Bandung. Ning kuwi suwengi kudu dadi Bandung. Jaluk bayi aku yo gelem kok. Jaluk bayi candi. Karo awakmu malah dadi juwet kok. Candi, berarti Candi, suwengi kudu dadi. jaluk bantuan setan. Oh, Jim setan. Med. Kowe demet. Tuyul iki. Demit. Kowe iki dadi jim. Kuwi jenglot. Jin, bantuan. Ayo. Jin datanglah. Ing wilayah Semaring Bawono Langgeng. Anak sapi. Sing teko Malah mak njaluk susu. Iki tok meneh aku gak ro nek njaluk bantuan Jim we. iku jim iku jim. Jime nek ora dandan. Kukune dawa men to. Yang delestira, Bro. Apa ki jim kok ora dandan? Kene. Nah, kuwi lho, didandani ben ketok menjiwai totalitas ning anu bareng iki. Ayo, wis kene. Wong jim kok dandane ngene iki ya ora pantes. Dipacaki no, dipacaki lah. Jim yo dandan. Dandan. Pak, nyuwun jetipun Pak Jet. Wah, apa jet bareng. Totalitas kok. Lah ngono kuwi. Korban lipstik we. Apa kok tukokne kok padakne wong tipis ae. Jet kae ning irung karo ning kuping jet Pak, nyuwun jet. Jim kok ya lek ya. Jim apa iki? Muga-muga ora iso ilang ya Allah. Ya ora to. He ha he
sekop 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 sesak lebu sedek sesak lebu sedek sesak lebu sedek ketoprak ocruk ngapa kowe ngene-ngene Lah sekop ngono iringane. Jim Wah, piye, Kang? kurang gede suaranya kurang gede Rada ndek, mendek. Suaranya kurang gede. Kurang gede. Piye? kurang mudun. Nah, kurang mudun. Ya katokan. Wah, kene tiba ora katokan. Katokan yo. Katokan yo, Be. Ora katokan kowe iki. Alah ra ketok ae lho kaya cerewet. tekane jine Jim heeh Piye? Doro au tulung apa? colongno sinden Jim. Colongke sinden. Yo, Sing gedhe apa sing cilik? sing tuwek ae Jim. Bah. Kaya tuwek lho. Jim, Woi, aku gawekno candi cacahe 1000 wengi kudu dadi Jim. kudu dadi saiki, Doro. Iya Jim. Sesuk ngono nyapa aku kesel. Sesuk wayange bar iki. Mosok lho. Bengi ki lho sesuk. Kesel ya aku. Sesuk ape mancing karo Pak Barok. Mancing. Golek lumut to. yo Ayo Jim. Yen ngono tak sendika dawuhke, tak gaeke candi sedina dadi, Kang Doro. yo Yuk. Wis dadi. Kuwi candi apa ape nelek kok pulang. Yo maksud iki karo ilmu kan maca mantra Maca Piye mantra. gak maca mantra belas. Mosok jime mbok batin. Piye Bandung? wis murung Bandung Wis dadi apa urung jalukanku Bandung? Hitungan Doro. Aku njaluk 1000 candi pokoke. Malah Kapolres tak gawekno 13.000. oh iya Kakean. Kakean yo. Kakean. 1000 Jonggrang, Piye? coba hitungan candi iki cacahe 1000 jangkep wong ae. Hitungan to aku mau ngitung Kalkulator HP-mu. Seto. masa zaman ketoprak wis ada kalkulator iku Ketoprak milenial. Piro tak hitunge? kono pojokan ke. Kok enek sing 100 200 kok enek sing saugil ke apa ke? Kayak candi celeng. 300 400 ayo dihitung Pase piro Mas? 500 600 Matus wis. wis 600 700 900 90 Kurang. 990 Kurang sewune kurang Bandung aku mah. Aku mau Bandung kurang siji aku mah. Aku mau dadi bojomu Bandung aku mah. Kurang piye, Jonggrang? Kurang siji aku. Kurang siji. Heeh. Kanggo jangkepe candi iki kowe. Tok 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 tok. hoi Wis sampun paripurna Weh, pagelaran Gong. ketoprak jali punika. Wong aku njaluk siji lagi tuh saugel kok ya mah aku. Ge candi kok saugel lho. malah nyeni lho Iki lho nyeni. Ketoke pahatane kurang apik iki. Wis iki ketok ya semene ya ora garing. ora garing kuwi Mosok. semene Mang pas jarikane aku roh gak katoki kok saiki katokan kotak-kotak. Awune lho nyemplek nang kene. iso dilewat Iki pripun iki? Yo. Wonten anu hiburan. lorati dua nggih Oke. Mbak Yu sinten pamurutane sinten? niki saking Sinten? dari fan Astabrata Mbak Sri Felix Saking? saking Bareng niki ada keluarga dari Bareng sini Oke, Ya. terima Oh, kasih. ada iming-iming dan loro ati dua. Dua. Saiki. Yo no. Oke. Oh, MC ini Mas Victor. MC ini Aku. Jono yuk Yo. dalam. Yo. Kowe tak untal karo gedang lho, Geng. Kok iya yo. Kapsul apa piye? Ya baik, di malam hari ini Oke, baik. Para hadirin semuanya. aturan minggah sesarengan bareng-bareng monggo minggah wonten ing pepanggungan semoga duduk
monggo mboten ngira-ngira surmat kula dhateng sedaya Pak Lurah Punggawa Praja wonten Sekar. Selamat malam Pak Lurah, Pak Prapto, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu Mas Lindro. Sungkem takdim kula matur sembah nuwun Bapak sampun paring rejeki kula sakanca. Dereng nggih. Dereng kok Pak? Oh dereng. Nggih, syukur lek rumaos sampun nggih mboten napa-napa. Dereng ya Pak, mboten sios Pak. Apa enek njaluk manuwun terus ditarik. Nggih. Pak Camat. Nggih, selamat malam Pak Camat. Nggih, sugeng dalu. Pripun raosipun Pak mirsani wayangan dalu punika ingkang dipun gelar wonten Bareng? Ya alhamdulillah rasane yo seneng. Remen Pak? Remen sangat. Mboten pengen nanggap ya Mbak Pak. Kok panggah ya. Mboten guyon nggih Pak nggih. Sapa ngerti dengan adanya beliau didampingi Dik Lintang yuk. Oke, Mbak Lintang. Didampingi ya. Iki. Luar biasa para kepala desa ngumpul Mas Lindro. Nggih, Mas. Kapadikan kados pundi wonten dawuh sepatah dua patah kata mungkin Bapak. Monggo Bapak. Pak Camat. Pak Camat. Napa Pak Kepala Desa? Lah ku wis ndek mau. Oh, sampun. Oh, carry berarti sampean. Nyanyi mawon nggih berarti. Oh, nyanyi. Mbok bilih badhe kersa nderek dono swanten. Nggih. Nggih, monggo. Mengikuti Pak Kades. Oh, Pak Kades, Pak Kades. Pak Prapto. Pak Prapto sik iki. Siap. Nggih. Monggo Pak nek jenengan sing nyanyi. Lempar-lemparan. Monggo, napa Pak? Monggo Pak Kades. Nggih. Teng mriki pangapunten dumateng sedanten kula tak nderek nyanyi nggih. Masih kula mboten penyanyi. Nggih. Mboten napa-napa kok Pak. Lurah itu tidak harus suaranya bagus. Nggih. Siap. Nggih, setunggal lagu sing saniki nembe viral pangapunten mbok menawi mengke mboten hafal. Nggih, napa Pak? Napa? Pupuse Nelongso. Allah Maha Agung. Allah kang Maha Agung. Allah Maha Agung. Allah kang Maha Agung. Lan ana kang sinembah amun sak Maha Murah. Lan ana kang sinembah amun sak Maha
Aglar ning paseban jaba Bindara bengkang samudra Prabu sananing wadya tetindhing praprawira Regyana Patih Sudira didem kang sami sumewa Ludraka wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun animbali kang patih kula pun kala Ludraka maramane kowe adoh ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake kawruhanana Kalamunta Prabu Sawarka ratu ing negara Trajutresna anake Swargi Kanjeng Rama Prabu Bama Narakasura bakal ngetok karusan ngetok kekuatan nganti para wadyabala ing Trajutresna prapta ing negara Yawastina dina samengko sedyanipun punapa do sinuwun goleki Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kerincung sikile jambak rambute babat gulune lho punika Kanjeng Eyang pribadi punika Eyang Paduka kowe iki yen ora ngerti takono Ludraka sing nyedani Kanjeng Ramaku Prabu Bama Narakasura ya Prabu Kresna ora peduli kae mbahku apa sedulurku yen to wis mandi ucape Sawarka aku kudu bisa nyuwargakake Kanjeng Rama kanthi cara utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati kowe nggih menawi makaten kula namung ndederek kowe kudu manut aku lho nggih sinuwun ngestakaken dawuh mula dina iki bocah Temenggung wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Sawarka kirapno para wadyabala negara Trajutresna waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahing getih aja nganti karonden gawe lumarap ana negara Yawastina goleki Prabu Kresna pateni biyuki Batang Sayuta negara Yawastina lho niki amit madhal pasilan sinuwun umre kang bala lumares Daling pramadya kusma warna-warna busanane rame gumuro pindha ombake samudra
dumawur mangawawur warahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula para panjriting turangga esti mimang duwaja kang kekitir ora kata ingkang duwaja duwaja lelayu sabit Warakudara Baladewa kakangku ana dawuhmu apa? Ora krasa ya Di yen aku karo kowe saiki wis dadi wong tuwa. Mripat iki yen dinggo nyawang apa-apa ya wis ora pati permana. Kuping ya wis rada suda rungon